Ayo nembang apa Mbak Jessica? Nggih, mbok pilih niki wonten pamundutan saking pengareh manten. Rumah saku kaku ki wong ndik-ndike wong sak dusun. Lah, kok lho jek ada wong ndik entek. Njenengan iki ngecek kula to? Eh? Ngecek kula. Lho, nek ndi to kene? Oh, aran kene. Oh, iki no meneng ae yo, no omong ngono lho. Walah, mbuh rama-rama. Ikhlas kula. Jen iki mbok bile wonten pamundutan saking bapak ibu, mbak-mbak, mas-mas. Pak ada rene aku. Rama? Nggih. Yeah. Aku kenal nang sing ki lho, Rama. Sing ndi? Sing ki lho, Rama. Ayo kenalan ya. Nek nderek tepangaken, Bu. Nami. Iku duwe akeh wi. Wah, tem mriku ta sing joko-joko niku. Walah lah. Alah. Yo, wah, wekmu tak pek ya. Wi aja kok rawani kluruk kok. Lah sing wonten kluruk jenengan to? Aku jane neng wis ora patek ndo wis tuwa. Walah. Pun mambu lemah. Mambu pripun? Oh, ngaling-alingi, kula ngaling-alingi. Wong sok kala mangsane ndungane elek ki bali. Nggon kuwi lho eneng wong padu. Nggih. Disitoki meneng sabar pancen wong alim. Nggih. Oh, teng bungko tabrak tok. Slet-slet tradung pitik mati. Sinten berarti kula niki diumpamane tradung pitik mati ngoten. Oh, aku ki ora ngomong awakmu kuwi GR men. Walah. Heeh. Ugo ngentuk anu apa iku? Biru-biru abang-abang saka mas-mase piring kuwi ora ngentuk aku iki jane. Jenenge wonten pamundutan Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Lagune sing piye ta kuwi? Sing Ninggal Katresnan, Ninggal Katresnan, penek no blimbing kuwi. Goblok kuwi jenenge cape gunung. Kuwi penyanyi yana jadi goblok to lho iki piye to. Lah kula niki terah lulusan Solo lho Rama. Oh iya yeah, iya. Yeah. Terima kasih.
aja mbok kintili ya taket mang. Eh. Entuk pira? Ah, ya rahasia no, Di. Wingi sing maringi sapa? Niki. Bapak. Bapak DPR. Bapak Dampar. Nggih. Lah biasane wis ngekeki pro. Dereng. Dereng. Anu we ngerti pora asmane besane. Aduh, dereng kula dereng kertas. Iku wonge lomone wong sak pacul. Nggih. Gatel kula niki mrene. Oh, napa kula pendeke nek angel kangelan niku? Walah niki pasien. Pancen sing lomoke buke. Oh nggih. Pak papae rada beli ning bu lomone. Rani, Rani, you tidak pingin ini, Rani? You tidak pingin? Yalah. Matur sembahan. Ngene. Dongamu piye? Nggih. Mugi-mugi ingkang dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warohmah. Semoga cepat diberi momongan baik yang anu putra solehah maupun yang soleh kwalik. Oh kwalik. Soleh maupun dan solekah. Ngono lho pokoke intine ngoten. Terus ngono, dongamu kanggo bapak Pak Kanafi ki piye? Yes. 100.000 lho. Walah. Dongamu kanggo Pak Kanafi. Muga-muga enggal angsal bojo loro, Pak. Heh. Yo seneni ibuke to. Oh, tidak boleh. Tidak boleh. Mugi-mugi lancar terus rezekinya, diparingi kesehatan, umur panjang. Nggih. Ngoten. Heeh. Mau awakmu sing muni amin, amin kowe ngerti? Nggih, mboten. Arep nyanyi 150. Oh. Ngono bae. Pundi niku? Tanah ngono. Mau Pak Dampar 150 ta? Pak Besan 100 iki sing muni amin-amin mau 150. Ana monggo Bu, timbangane ilang ning amplop Bu. Kae lho, sing ading cagak, sing udut kae lho, ngomong terus. Dah. Pundi? Wi, ya kuwi adekmu kuwi, sing adek cagak kuwi lha kuwi sebab ya. Pripun Mas Sinten? Eh, ngene, Ka. Nek 50 rasah ditampa gua andene. Pripun niki napa pamundutane? Mbah kula tasik nyanyi, Mbah. Ngapunten, Mbah. Teng panggung mangke mawon jenengan bagi, Mbah. Onje. Napa? Dangdut. Napa? Napa? Ala guyu terus ngono to Mas, aku isin aku. Ya wis isin aku. Wis, kayak genten diawe. Napa niki? Kayak kono arti sangon iki kidul iki iki rene-rene. Mas napa? Oh kok sembarang to. Alah, karo aku mesti penake kok, Mas. Napa? Niki kula tutuke riyen nggih, ninggal katresnane. Nano nano ojo lali pak welingku uga mono kang mas janji janjimu aku kang setia satu tak anggeni nanti wau pamundutane. Lho. Sido 10 niku napa? Kalih welas. Oh niku lho kalih welas kok sido 10 batinku. Neng ndi lek kok golek sido 10 ki? Apane? Niki nyuwune sido 10. Lah sido 10 ki tepundi lek? Lah ngekeki pira kok sido 10? Anu 100. 100 berarti sudah 10 mek 90. Mek nanti kae lagu neh lho, Druk. Rasa susu. Kalau rasa kemawon iki. Susuke niku lho sing kula mboten enteni. Diaturke. Kalih welasku. Jeneng iki wau masih
nyuwun apa? Musami mawon. Alah jih, mesti penak enek kali kula. Sampun rampung nyanyi langsung ke mawon. Tekan besok nganti patok mati, turung kewujud weke susu utusi. Ngatuk no mas, aku sembrono nera sepiro, malah dadi perkoro. Nanging rekoko ketulo-tulo dadi tulisan. Mas Gibi, boleh sampai rampok mongko. Sing tak duweni, toyo toyo ganduli, toyo toyo nangisi. Sandung-sandung aku, maksa di hatimu. Kapok metumbang tak gawi. Yeah.